Nek sampeyan ajeng nyedani keng Eyang Prabu Kresna niku napa sampeyan pun tau pirsa kali Prabu Kresna? Durung. Lah. Salah alamat, Bos. Prabu Kresna ki wonge kaya ngapa? Lah sampeyan niku ratu kurang pengalaman. Nalindra sak jagat menika nek kali Prabu Kresna kabeh wis tepung kabeh piyayine ireng cemani. Branyak pasemone Nalindra Dwarawati. Sakmenika nedheng nglampahi Bratayuda dadi pujangganing para Pandhawa. Nek sampeyan ajeng nyedani Prabu Kresna niku ampun jujuk teng negara Dwarawati. Merga rika pun dikoske. Raja kok dikoske? Tegese suwung ngono lho. Oh iya. Suwung. Merga Prabu Kresna sak wadya balane bantu kalih para Pandhawa mapan teng Tegal Kurukasetra. Yen ngono kepasang yoga katuju nginu. Tak jujuke Kurusetra, tak jangkae Kresna. Lah, ya nek ketemu Kresna. Nek ketemu Werkudara selesai sampean. Werkudara ki sapa? Werkudara niku piyayi Pandhawa, niku sing diayomi kalih ingkang Eyang. Nek sampean tekan Kurusetra ora ketemu karo Prabu Kresna, tambuh-tambuh takon-takon, lha sing mang takoni niku tiyang Pandhawa. Upamane Werkudara. Sampean takon goleki Kresna arep tak pateni. Sampean karo Werkudara mung ditutuk tuk. Langsung almarhum. Niku tenan kula mboten goro. Sing jeneng Werkudara niku kembang-kembange lambe peperangan Bratayudane sing dadi kembang lambe Werkudara. Nek wis nggodo nggawa gada rujak polo, wo niku glundungke 80 prajurit cilik-cilik modar kabeh. 80 ya sak 83 barang. Kok sing ngajek dorong ora. Niku digdayane kaya ngoten niku. Nek sampeyan mengke kleru le takon karo Raden Janaka. Lah niku wah. Bahaya melih. Raden Janaka niku satrine klemak-klemek, midak telek ora pendek. Kok kapuk. Kapuk ki empuk banget e, Kok. Sak omong-omongku to. Oh iya wis. Midak telek ora pendek. Nek sampeyan takon karo Raden Janaka bab Prabu Kresna ajeng nyedani Prabu Kresna. Janaka niku karo Kresna niku godhong suruh lumah kalawan kurepe. Yen dinulus seje rupane, yen dikit tunggal rasane. Wisnu niku dibelah dadi loro. Separo manding tengangganing Prabu Kresna, separo tengangganing Raden Janaka. Ngerti sampeyan ngrasani Prabu Kresna tanpa ditakoni panas kok kadoan ciu. Keneng sirah sampeyan ora krasa, jleb niku saking bantere panah ini ngerti-ngerti sirah sampeyan glinding dhewe. Terus sampeyan sirna margalayu. Niku Raden Janaka. Ngaten? Dados sampun gleleng riyin. Wah, Kresna jangkae kaya kalen wae. Dijangkah ora. Wong mriko niku amun disangga enteng. Kula niku wis ngerti lelakone ingkang Rama. Nadyan ingkang Rama niku kagungan pusaka aji-aji jenenge Pancasunya. Pancasunya reksakaning bumi. Dadi nek seda tiba ning Bantala disangga bumi, Kang Rama niku gesang malih. Nyatane seda. Seda mungsa Prabu Kresna. Niku tegese ingkang Rama niku sampun pinesti duwe aji-aji kaya ngapa nek wis pistine mati niku mesti sewu dalane. Ngaten. Dadi arep ampuh kaya ngapa nek pinesti tekaning pati ya wis kaya ngono kuwi lakone. Mula bab sedane ingkang Rama nika pancen wis pinesti dening kodrating Hyang Maha Nasa, kudune ditampa mawon. Aja nganti kok sampean banjur badhe mbelani ingkang Rama nika malah mengke kleru. Niku mangrungokke. Niku tenan. Yen aku ketemu karo Janaka Werkudara ora bakal tak ladeni. Sing arep tak ladeni eyangku Prabu Kresna. Napa rumangsa sampean ingkang eyang menika ora digdaya apa? Kang Rama wis seda. Sedane Kang Rama merga ora sengaja natap pusaka kae senjata cakra. Ha ning Prabu Kresna nek gelem Tiwikrama medeni. Lho, Tiwikrama ki apa? Nesu. Prabu Kresna niku nek nesu pun tau prisa? Durung. Wis tau nonton Prabu Kresna nesu? Durung. Nanggap. Murah kok, Bos. Oh, aja clompetan kowe. Anu, Prabu Kresna niku nek nesu nek pun nyenggol Kyai Kesawa cecit ngonten wae. Nika buta sing pinggir dhewe rambute geni nika. Semonten nika. Nika nek sak jangkah niku udahe 120 km. Wah, sak jangkah, sak jangkah. Jluk ngoten. 120 km sak jangkah nika seprapat jagat gedene. Nek pun ngamuk Kresna dadi brahala niku bumine doyong. Doyong nendi? Nggih manut. Ngidul ya gelem, ngalor ya gelem. Paton dibayari. Lambene ora, ora clometen. Nggo ngulur wektu kok. Ha iya.